Kok iso assalamualaikum itu? Aja diduduk gitu. Aku ki dimesakne mrene sing tak ngesakne. Iya. Loh, Mati kancane. Ya napa Pak? Napa? Gini. Tiarap. Iya, maju sus. Perang diar tembak. Tiarap. Diar. Iya. Wes. Susi berdiri gerak. Lari sus. Iya, berdiri. Hop. Hormat. Gerak. Oke. Tegak. Gerak. Oke. Ambekan saya. Maju jalan tek. Belanda datang. Diar. Mati tenan cah. Tangi. Londone minggat pisan wis. Minggat. Yo ngalah golek panganan geblak-geblak ta sus. Sesuk pijet. Aja bolo. Musa wong latah ya susah aku. Aku sakit. Oh sakit walah. Gendong walah sini aku saya. tak bisa bangun. Enggak bisa bangun, gonku bangun terus saya mau. Ya berdiri sayang. Gendong. Walah tahan. Gendong ngarep pemburi. Ngarep. Aja. Sapa sing marahi Mas sapa? Dadat, suwun ya, Dat. Ngalang-alai balsem, Dat. Iyuh, ngapelek. Menika rai sanes samsak nggih. Ya maaf Mas. Ora apa-apa. Cium. Yo ngalah. Kowe bati ya to, Bang. Ngene iki mama tuku ya wis pira. Aku Mas padane. Ora, maksudnya duduk. Ya Allah. Ora, maksudnya tuku bukan kuwi. Tuku nanggap ngene iki lho pira wisan. Nanggap wayang iki lho, Sus. Ora, lek sampean mani. Ora. Lho kowe jarene Firman ora ngono. Ora nangis. Tapok dhewe ya terus. Bene balas dendam. Ora rasane. Nangis. Dalange jambung. Buyayo, Pak Didit jambung Susi. Buyayo, Pak Didit jambung Susi. Buyayo. Bang. Bang, engko. Aduh, Bang, engko tak transfer. Oh iya kudu no. Kudu piye gurih ora. Enak to? Enak. Putih merumus kan. Pak Didi iso mapan ngene. Dalange lho ya mapan. Mumpung to kesempatan kok ya. Kok ya wah rugi kok. Bu, tenan kon jenengan delok videone, Bu. Pipine Pak Didi lah dilung ning. Enggak. Engko delok. Lapan jenengan bersani, Bu. Weh piye? 100 saya rasa larang-larang. 100. Oke, kok tak transfer, Bang. Oke. Aku kok Piye gayeng ora? Oh, kok kurang ajar. Wis, Bang. Oh, kok kurang ajar. Ora. Enggak oleh. Ora. Maaf aku Sus, aku minta maaf. Pira-pira luput ya Sus ya. Iya. Ah, tanya. Halo. Kenekake lho, Tot. Gawe cincin akeh, Tot. Ora. Sorry. Tot, Tot apa, Tot? Ya Allah. Tonyo. Ora. Aja. Oke. Ya Allah. Ya ora. Maaf nggih Bapak Ibu sedaya. Niki wau Anu. Sampun dol. Susi sampun dol, Bapak Ibu. Piye Ya minta maaf mergo Mbak Susi kagungan kelainan penyakit Bapak. Aku ora. Latah. Wes mari jane, Mbak. Jane mari lah ya aku dhewe bingung. Mari aku ki jane. Lah iya. Tapi ki yo piye lho. Dadi awake dhewe iki kudu ngibur warga singgahan. Dadi aku kudu wis. Kon. Bang, wis kon Bang. Aku kerih, Bang. Kerih ha, Bang. Monggo. Anu ora. Permintaan selanjutnya. Bapak Ibu apa permintaannya? Yuk, cepet. Sabar Sus, Pak Didi. Lah yo, Pak Ibu. Saking Pak Suroto. Kancil saking Darungan Templek. Ngersaken lewung versi jaranan ya. Versi jaran ki. Sinten? Santi. Oke, San. Ayo langsung seblakno kendange yo. Harapan jaranan. Siaga magita-gita baris turangga Cayane Swantara. Siaga. Yo.
Mas Bambang? Lagi mau ngambekan dah. Urung. Ngambekan aja, udah ngambekan aja. Ambekan sih Kesehatannya ya. lah ya, dijaga. Heart. Apa itu? Heart kesehatan. Kesehatan. Heart kesehatan. Health. Ayo, health. Health. Sabda pandita sisi hatiku. Mungkin Gusti milani tresnoku kinawa Yo, Lewong sampun katur Bapak. Matur nuwun. Nah, Oke. Enten malih macange. iki dibatasi jam piro Kang? Oh, jam 3 no, Pak. Jam 3. Oke, heeh. Jam 3. Nganti jam 1.20. Kurang. Kadung teko aku, Pak. Jam 3 no, Pak. Nggih. Niki Pamundutane sih ana maneh. Oh, iki mang lali saka Mak Fatona. Nah, Ya, niki penggemar jenengan iki. Ya Mak Fatona. Nyuwun. Saka Pasar Gringging, Bakul Kembang. Nggih. Iki mang ngersake slendang biru karo Denok. Ayo. Mak Fatonah Bakul Kembang lagune Selendang Biru. Heeh, utawa Denok. Dina, oke. Sinten niki kapure ngaturaken? Indah karo sapa dah? Endah Karo sapa? Putri. Karo Putri Ayo ya. buat kene buat. Ah, ah. Iya, Jan. Di anu ya, apa jenenge Denok wae? Denok. Oke, enggak. Dina wong ayu apa sayangku sing ayu dhewe tinggalono aku nyambut gawe. Oh alah ger. Oh alah Ya pamundutane Mak Fatona. Yo. Mak Fatona yo Denok Cahyo Nuswantara cekidot.